Sikro kang polo tumingel campu freng samya ngedali leradadet leting kodo dawang kung manguntang idi benjang sangaji mijeladinyo ngedali wuwus Krasa Surawilaga kaya buta singa wregil pasti jenggot danyo mangembak boyo nyaosaken pangabekti kula kunjuk Kang Mas Sediwu tak tampa Dimas Setyaki lajeng jumadung dawuh kados pundi sampun kepareng pinanggihan kalian Sinuhun Prabu Duryudana punapa dereng Dimas Setyaki ndak jarwani rikala pun kakang munggah tinggil wis kepareng nunjuk ana ngarsane Koko Prabu Duryudana nanging rikalane pun kakang matur ana ngarsane Koko Prabu Duryudana ingkang suka keterangan Pandhita Durna gampange bab saguh lan orane Koko Prabu Duryudana sowan ana ing Pertapan Saparga ya ing kene iki mengkone aku nampa katerangan saka Paman Durna wah menawi saking pandhegi kula temtu ing mangke Pandhita Durna cidra ing ubaya langkung-langkung kula mangertos bidaling para Kurawa nganthi prajurit segelar sepapan cetha menawi menika sedya damel cintrakanipun Kang Mas Sediwu kepareng semri saking sawetawis sarene kula ingkang tinanggenan jagi kawilujenganipun Kang Mas Sediwu sekeca lenggah kula obrak-abrike para Kurawa lho mengko dhisik dadi bocah nom mung seneng arep ngobrak-abrik durung ana buktine lamun Kurawa iku nyikara marang pun kakang mula prayoga tak perpekane luwih dhisik lamun cetha mengko para Kurawa kae gawe cintrakaning pun kakang mangsa borong keselamatanipun kakang dandang yusra wang-wang makutha majuru drungkung bidangnya surati mantra mangun jonjo mekaten Kang Mas kepareng enggal majeng merpeki dhateng para Kurawa keparengipun Kurawa badhe kados pundi menawi cetha nyikara Kang Mas Sediwu sekeca enggah mangke kula ingkang nandingi grijanipun para Kurawa ya Dimas Setyaki nang aja nganti kawistara siadi barisa pendhem ih dateng sedika Kang Mas
kepapak pranggul mungsuh kang padha prawira kambah kungke srukatite Pamanari Sengkuni ana apa nggir Tirtanata Estu leres menika Dimas Sediwo dumunung wonten madyaning alun-alun iya pancen bener ngestokke dawuhe Kakang Durna mula ora kena kowe mangro tinggal Dimas Sediwo padha kanthi harjo pinanggih kawan pun Kakang ana madyaning alun-alun negara Ngastina pangestunipun Kang Mas Jayajatra winantu ingkar hargyan pangabekti kula kunjuk Kang Mas tak tampa Dimas Paman Sengkuni bekti kula kunjuk ya Sedewa tak tampa Sedewa ingkang kula anti-anti wonten papan mriku Paman Durna nanging kenging menapa Kang Mas Jayajatra ingkang kepareng merpeki dhateng ingkang rayi kula nyadong dawuh Kang Mas ndadekno kawruhananmu Dimas Sedewa sarenipun Kakang iku tresna kelawan Si Adi prayogane kalenggane iki Si Adi rasa dadak ngenteni keterangane Paman Durna tak suwun Si Adi bali jalaran urung tan urung Si Adi iki mengko bakal digawe cintrakane marang kabeh para Kurawa saka tresnaku kelawan Si Adi tak wenehi ngerti mula bali yo jajamun tapler genetat netra kocak ngundarandir sumangga jaja bang mawinga-winga wangis nuwun sewu Kang Mas mulai cetha mekaten dawuhipun Kang Mas kula dereng saged minangkani panuwunipun Kang Mas Jayajatra yen ngono Si Adi wani karepun Kakang mboten nanging keparenga Kang Mas enget kula punika jejering satriya kewajibanipun satriya kedah wantun mbrasta watak angkara ingkang tuwuh wonten angganipun sinten kemawon mboten mawas menika kadang taruna kadang werda mulai pancen katuwan watak angkara satriyane wajib mbrasta kalenggan punika kula tingali Kang Mas ketuwan watak angkara nuwun sewu sedya kula dandosi watakipun Kang Mas iya ngati-ati lho Jayajatra Sedewa nang Ngastina arep operasi mental iya Paman Arya ae aku nang kene aku nang mburi wae ndak kepenyak-penyak saya kedlarung sing dadi wusmu ora gelem semingkir saka wongkon Ngastina gedeng mestakamu suwi kula ladosi
Dadine Sediwa diawat-awati Setyaki oh babamu Jaya Jatra. Ayo diderekke bali sedulurmu Setiwa ora kena dumunung wong kon Ngastina. Kang Mas Sediwa madyaning alun-alun kene iki nuhoni dawuh pendhita. Ora liya Pendhita Durna. Lamun kuwar nyikara marang Kang Mas Sediwa, Setyaki tanding. Mergo Setyaki sing jaga keslametane Kang Mas Sediwa. Hai tanding ngono Setyaki. Babar apa? Wani mungsuh dening aku sing tawedene apamu. Leno pangendamu tebak gladaran untah udramu gene merganing pati. Maju. Pengeraning
Guru gangsa tata kadya tulna ora pangri ing turangga asri rekata ingkang dojo lelayu bubar maut prajurit kang dibandhingani Jayajata tane Setyaki sing awat-awati Sdewa Bapak Wiswatama gelem ngejak bali Sdewa apa ora? Upama aku ora gelem. Wah, tandingmu Swatama. Saiki biyen aku ora wedi apa meneh saiki. Rangkep 1000 kaya Swatama kabeh, aku ora bakal mundur jangkah. Kaya ngene iki mula-mula bukane ya merga saka lekase bapakmu Pendhita Durna. Wong senengane ngapusi Pendhita Genthong Umus. Wah, nek karo bapakku mesti kaya ngono kuwi. Iya. Menakke Pendhita Genthong Umus. Leno pangendamu tiban tanganku pecah sirahmu jebol dadamu. Edian parah Sanjora ilang tak kedeke layanganmu siaku pecah sirahmu. Ojo tinggali setiap parat. Pas. Hai. Canja iki jalan. Aku aduh
ana bindiku. Pecah sirahmu. Aja ndo dibakno. Iya. Rebut balake. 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 Yo. Nganggo sirahmu. Nyoh. Nyoh. Ora. Ora enduk pecah sirahmu tenan nggih. Edian mati aku swatama nggih paman mati aku nek iso ya disemayani anake isih cilik-cilik kok sambat mati ana apa kula semerep Jayajatra mundur panas ati kula keterangan mungsuhe Setyaki terus kula ngedalaken bindi kula sarene adu jojo kantaran bau genti mulang tatu kula kawon ngetokke bindi kula kamangka bindi kula iki saben malam Selasa kliwon Jumat kliwon kula sembah-sembah tur ragate le kula mahar nggih kathah mahare pira gangsal yuta saka ngendi bindimu kuwi inggih saking sederek kula sedulurmu adol bindi inggih sedulur sapa inggih Kuat Wibowo lemu tuku Kuat Wibowo inggih welingipun saben Jumat kliwon Selasa kliwon ken nyembah-nyembah oh arak ngono wah murah kuwi nah terus niku ing pangajap perang Bratayuda sesuk kula nggih ngepruk mestakane Werkudara Janaka kula nggih nyoba ngepruk sirahe Setyaki. Setyaki mati. Kena bindimu kok mati kedhep mun mboten kok mati bindi direbut keprukke sirahku dies jagat iki persasat ora nganggo sengenge peteng dedet niku
kula terus dipolo nganggo bindine niku. Lah saiki bindine duka dipun rumat napa dipun bucal kula mboten ngerti. Sesuk meneh kuwi nek gelem nyembah aja karo barang mati, bindi ki lak barang mati to. Coba Selasa kliwon Jumat kliwon bindi kuwi tok sembah muni piye? Mboten mungel napa-napa. Halung nyembah aku iso ndongake ya le tak trima tentrem sak anak bojomu bareng bindi. Nggih. Entek-entekane ngepruk sirahmu dhewe. Ning cara wong tuku ora rugi. Gene lemu mahar entek 5 juta kowe iso ngrasake dhewe rak ngono to. Ngrasake lara. Waduh mati aku. Mati aku. Citraksi kok guyu latah napa? Kula niku geguyu. Awak kula dhewe kula ngerti swatama mundur panas. Gawa jemparing lho. Kados Paman Durna mucal kalih kula. Nek mungsuh ngene lho jemparing kok ngene iki carane. Nanti maju mundur maju kesuwen kula action kena bindine swatama dies biur krampul sing mak des kuwi apa sing mak biur kuwi apa sing krampul kuwi apa sing mak des niku tibane bindi mbathuk kula nah sing mak biur kula tiba ning selokan kamangka banyune pinuju banjir nah sing krampul Serpen kula mentas saking sak kula do kali dhewe-dhewe ana mbako klembak. Sengkah ampun. Nek ngono urung ketemu mungsuh. Kok ketemu wong semurep wong diareng kok. Maju meneh. Dirampungke le ajar jemparing Setyaki dijemparing. Kula etang-etung menawi dinten menika kula tetep majeng. Urun badhe mbabar wirang temtu kula kawon sebabe jalaran dinten punika pas pinuju dinten pringkelan kula. Iya. Kokean betung. Padune kok le Angger Prabu boleh dawa menawi mboten paduka Setyaki mboten badhe monggo. Mangke kula piyambakan. Labrake iki jendo kepareng nyernaken Dimas Setyaki langkung rumiyin sedewa kasernakna Koko Prabu sapa sing arep mateni Dimas Setyaki lah menika tandhanipun Koko Prabu duka-duka bujung-bujung Dimas Setyaki mula Setyaki tak uyak merga Setyaki melayu upama Setyaki ora melayu ora tak uyak Dimas Setyaki kok ya melayu ajrit kinanggi sam bengok-bengok mboten kantenan nanging tumrap Baladewa Setyaki mlayu iki mau kebeneran Dimas Diyo
Wekasan aku banjur bisa adoh kelawan para Kurawa mligine Paman Durna, Paman Sengkuni. Banjur bisa sapejagong kelawan Dimas Dewa. Keparingipun Koko Prabu kalengganika aja kowe ngarep-arep bisa pinanggih kelawan Paman Durna. Sir Paman Durna mung cideng baya ora netepi apa sing dadi pengendikane. Malah kepara pancen sedya gawe cintrakane Dimas Dewa. Nek perlu Dimas Dewa iki mau arep disernake lamun ora diawat-awati Dimas Tyagi. Mula prayoga Siadi bali sowan ana pertapan Saptarga kahanan iki kunjukna ana ngarsane Eyang Abiyasa. Nuwun sewu kok Prabu. Kula mboten badhe wangsul wonten pertapan Saptarga. Jalaran menawi kula sowan wonten pertapan Saptarga kok mboten wonten keterangan ingkang cetha. Kula dinuta dening tiyang sepuh mboten mantasi ing karya. Karepmu kula purun wangsul wonten pertapan nanging kula mbeta seksi. Menawi Koko Prabu sagah kula dherekaken sesarengan sowan wonten pertapan, kula purun Koko Prabu. Baladewa mangadeg trinenggalanira mangsa mangelingon padine kangsa dewa ya kalengganipun Kakang Manut lan Siadi. Ayo bebarengan sowan ana ngarsane Eyang Abiyasa. Nah menawi Koko Prabu sagah kula inggih nderek rak ngaten. Dimas Tyagi wonten kang adhawuh. Ayo bebarengan ndereke tindake Koko Prabu sowan bali ana ing pertapan Saptarga. Swawi Koko Prabu kula nderekaken. Ayo Dimas Dewa Dimas Tyagi. Kan teko mriki kula ajiari Tyagi. Kene ana. Iya mau ndelik kok le. Bareng wis ora ana kok takon Setyaki. Niki malah kula niki nucuh dhateng Kakang Durna kok. Nucuh dos pundi? Suau ngajeng Anggih Prabu Baladewa nika supeket anggenipun kekadangan kan Anggih Prabu Duryudana. Nanging bareng wonten kawontenan kados ngaten kepeksa renggang kalengganipun menika Anggih Prabu Baladewa sarimbitan kalih Sedewa bali ten pertapan Saptarga. Niki rak penemu sampean kaya katen niku. Lan katen nggih bener ngendikane para sesepuh kae. Durna iki metu sore ya marai rame, metu esuk ya marai kisruh. Wong obong boto kliwatan Durna jugruk. Sampeyan niku werna-werna mawon. Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Lho, tegese pendorak wimbuh kekuatane Anggih Prabu Baladewa. Kula mboten wedi.
kalenggan menika kakanthi para kula wangsul. Dene kula nglajengaken lampah sedya ndawahaken dhateng siswa kula Nalindra Madyantara. Oh nggih. Nami katon suwang-suwangan Kakang Durna. Mugi-mugi lebda ing karya temtu kasembadan kula njangka padine Pandhawa. Surdinan langening pamyat busana maneka warna renggeng Kencana Ratna Bandera layu kumitir sinran pandres sing Sirna kumaraning wiyat mantyan gumlebeting dojo Surubrasta kayupang keprapa Puspita Anjrah ing siti ron mawra katyubing angin kukila bubar sumebar ulung-ulung sami kendang wersa ageng alit pating sulayah candrané pindha glagaden pidak gajah labet kaprabawan solah bawanira para Kurawa ingkang kepareng endih idanipun Raden Sediwa ingkang natkala semanten kadheraken Raden Setyaki boten nama wekal awit saking kasidhipyanipun Raden Setyaki para Kurawa bubar mawa candrané kaya sapi lang suwe wusana Prabu Baladewa ingkang kepareng majeng sinareng kok menapa Prabu Baladewa pepanggihan kalian Raden Sediwa
Estunipun nggih duka-duka amungkin arus samudana supados saged tebih kalian para Kurawa. Ugi Raden Setyaki lumajar tumrap Prabu Baladewa kepasang yugya. Kathah-kathah nggih ngendikani kalian Raden Sediwa. Wusana Raden Sediwa sagah wangsul wonten pertapan Saptarga. Nanging kedah bekta seksi boten wonten sanes kejawi Prabu Baladewa ingkang kadhiraken wonten pertapan Saptarga. Haryapati Sengkuni mangertos kawontenan ingkang mekaten, nggih. Matur wonten ngarsanipun Sang Pandhita Durna, dene Sang Pandhita Durna tumuli ndawaken supados Haryapati Sengkuni nganthi para Kurawa wangsul wonten kadhaton negaring Astina munjuk wonten ngarsanipun Prabu Duryudana. Dene Sang Pandhita Durna anglajengaken tindakira nggih sedya jimangkah wonten ing nagari Madyantara. Oh, to. Lah tanpa kasan tindha leting tirta saking puncahing arga tindaknya Sang Pandhita Durna. Sinegeg genta kanggo caponahan kang lagi lumaksana pundi kang pinangka sambiting carita. Ingkang masih nunggil papaning wis siji caritane ewuh lamun to sinarma. Dadan kadigem laring nagari Madyantara wonten sajuganing Nalindra gagah pideksa pagedunganing carita wis kepareng nampi praptanya Sang Pandhita Durna. Dasar Nalindra gengaluhur lenggah dampar kencana kawistara denya digdaya sekti mandraguna. Makanda Dewi Wicalan kalih Makanda perangan ingkang kaping kalih gumelaring nagari Madyantara. La sinten ingkang keparengan asta bawat negari Madyantara sajuganing Nalindra gagah pideksa dasar Apais yaksa. Larapane kawistara manyul grana pindha candhik ing palwa. Alise nglabang geni rawis tumpang sanga siunge modhe sak culaning warak. Jedhek wok simbar jejor ik moden adul-adul dudal-udal. Saengga wingking dumugi widangan ngajeng dumugi selaning jaja. Dedek nyorunggah-runggah. Bau kanan kering kawistara kukuh bagus senaratanata jemenggling lamun to sinabeting pedhang. Mracesani lamun Sang Nata kasunungan kasudibyan kanuragan ingkang linangkung. Kuciwanipun Sang Nata hanggadhahi watak angkara budine candul sumengah hangangah-angah kumedhah ngakai jagat dimen ing jagat penunjul pribadi.
sinten jejuluknya Sangata kepareng dijuluk Prabu Gendera Swalapati. Rikalenggan punika Sangata lenggah siniwaka nampi pratamya parang para negari Ngastina ingkang lenggah wonten pertapan Sukalima. Ingkang peparab Dawyang Kumbayana ya Resi Durna ya Pandhita Durna. Ingkang den larapaken dening Warangka Dalem Sangata awujud yaksa sak Prabata Suta Genya. Paring dalem nama Nindyapatir kana Patih Kala Krudaksa. Patih Kala Krudaksa mangkraken Piswanira Sangya kang mruswan ingkang tracak Hapasyaksa. Ora mukal waneh-waneh solah bawani. Rep sidhem pemanemtan ana bawelang alisik labet Sangnata dereng kepareng lucitaning griya ingkang kawijilik ngelisan. Cumangka anggro sru sesumbar keterpater bumi gonjeng kumaludo guntur ketur Goro-reh kang gara-gara mawa lindhu bumi gunung kang manggut samudra mawalian banyune kemambang wring-wring Astungkara Manik Raja Dewaku ya bandaku ya dunyaku. Teh Kala Krudaksa wonten ingkang adhawuh sinuwun. Padha kanthi harja nggon sira ngadhep swanana ngarsaning suntik. Injawé saking pangestu Paduka Diwaji winantu ing karahargyan sowan kula. Kajahi punika pangabekti kula kunjuk tak tampa teh. Kajaba iku ingsun sedya mendhet desa. Ora kleru kaya iki rawuh Bapa Penemban Durna apa sakwetara teh nggone prapta nang Stinggil Madyantara. Kepasang yuga beli Paduka mendhet desa rawuhipun Sang Pandhita Durna. Anget kula sakderengipun Diwaji miyos siniwaka Sang Pandhita Durna sampun sakotawis anggenipun lenggah wonten Stinggil. Keparunga sinuwun enggal ngacarani dhumateng rawuhipun Sang Pandhita Durna. Ya, tak parengake jeneng sira semene saka sakwetara teh. Kula nuwun inggih dhateng sendika Diwaji. Bapa Penemban Raharja rawuh Paduka mewah pangabekti kula kunjuk. Oh, lole kandha beguduk manyar-manyar. Ya Nggar, amarga saka pamujimu praptanipun Bapa ranemu Sambikala Swijapa bektimu tak tampa. Pangestuku wae tanpa nono ya Nggar. Pangendikanipun Bapa Penemban tansah kula pundi saengga jijimat.
Sang Topo, kula ngaturaken pambagya miwah pangabekti kula kunjuk. Ya Patih Kala Kudaksa. Ora ana lang swiji apa prataku bektimu tak tampa pangestuku tamanana. Pangandikanipun Sang Topo kula pundi saengga jijimat. Dos pundi Bapa Pemban? Sautawi sanggen kula nganti anti rawuh-dika. Anggenipun saged dadosaken kula dados ratu sinembah para ratu saindenging Nuswantara. Lajeng kados pundi? Oh, aja semelanggar ora suwe meneh iki mengko bakal kelakon. Kowe dadi ratu sinembah para ratu saindenging Nuswantara. Rikala semono aku rak wis tau kandha. Lamun iku panjang kamu kuwi gampang-gampang. Ratu saindenging Nuswantara iku sing gedhe panguasane mung Prabu Duryudana. Janji kowe iso nyekel Prabu Duryudana kregem dening tanganmu. Dadi purba wasesamu persasat kowe iku dadi ratu sinembah para ratu saindenging Nuswantara, Ngger. Ning ana slanane. Salananipun Kudu nyernake satrune Prabu Duryudana. Ora ana liya kejaba para Pandhawa. Janji kowe iso mateni bocah Pandhawa. Oh, kowe mesti dadi ratu saindenging Nuswantara, ratu kabeh nyembah dramaamu, Ngger. ana pandhita kariwangsit pindha kumbang ajabeng tawang susu angin ngendi nggone kulawan kali ingkang kung isine wong wang lajeng kula nyuwun pirsa papan dununge Pandhawa wonten tiga sagahi nyernaken para Pandhawa. Kalenggan iki lagi padha dumunung ning pertapan Saptarga ya, Ngger. Ayo, tut wuri lakune wong tuamu. Tak duduhke mengko Pandhawa kuwi kaya ngapa? Enggal patenana. Ning ya mung aja badan sepata dawuhna Patihku Daksa supaya midhalke kabeh para wadya bala buta. Guru Daksa wonten ing ngadawi budalno kabeh para yaksa buta. Tut wuri lakuku ana basanada cerak ana cerak dana. Sakwise mengkone pinanggih para Pandhawa tak parengake kabeh padha ngganggu gawe para kawula. Kiwa tengen kang diarani pertapan Saptarga. Wanter dawuhipun diwaji kepareng lajeng kula nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu. Sing ati-ati. Monggo Bapa Pemban kula dherekaken. Ayo Ngger bebarengan kawan pun Bapa. Gaya takut
nyok ringis netra ler surya kembar wewe gung kang ngadang marga bujleng iblis laknat padha jig-jigan Digya kala menjila kula Gusti Patih kalenggan iki mundi dawuh Ratu Gustine Dewi kang sedya nyernake para kadang Pandhawa nggih kowe supaya mbudalke kanca-kancamu kabeh tuturi laguku nyaketi tindahe Sinun Prabu Gendra Surawati nanging lamun to caket-caket awake dhewe ngedoi sing cetha awake dhewe tansah mespadake tindahe Sinun Prabu Gendra Surawati lamun ana dalan ketemu menungso kena tok pangan niki mengke diparengke mangan menungso diparengake wah niki sing kula arep-arep mangan wong niku mangan wong nyam nyam di kula diolehke mangan wong engko di mula aja nganti lali bolat pring wulung pangirisaning ati keranjang wadah balung bokor wadah getih inggih kanca-kanca disiapke keranjang wadah getih bokor wadah balung lemu dawuh ki piye kuwi kok njur ora padha sing ngarep keranjang wadah getih ning mawut-mawut karepku iki artiru-tiru jule ting pecatat aja kesuwen budal kalenggan iki
Dedhedhem perbawaning latri sasaterus panjer kawur yan tan kuciwa memah nise manggep sinateng dalu siniwaka sangya pradase bandene kabeh bekan bandene kabeh bekan saking kae paranggana kang sumiwi warata tanpa selo leriler tandure wasoliler ta ijo royo royo ta senggota manten aja para yaksa saking negari Majantara. Wanah-wanah solah bawane ana kang kitrang-kitrang kaya kidang, ana kang gemprong pindha singa barung. Ana sing mlumba kaya naga. Ora mekal nuwake gogrok wulusa lomba saengga dadi gara-gara. Bumi gonjeng mandelong kang langit samudra kocak sumamburat kaya kinebur banyune hoyak kang gunung-gunung lemah bengkah mawadu geni katempo bayu bojro ngakoso jumegluk kasiliring samirana kekayen gengrebah pindha den babati prabawane gara-gara
Goro-goro ingkang tumemping jagat raya sakti pinangka gegalenganing carita. Miwa pinangka angger mati mijilnya Kyai Semar Badranaya putra cacah 3. Kelurahan Garing Petruk Sumawana Bagong. Ora mokal huruf sawetawis jagat raya ingkang katemping goro-goro rabet wontenipun banjir bandang walek watu dan barat salah mangsa. Ana ketiga dawa sedina ana lindu kaping 7. Akarya ngakak tutuk Sang Hyang Nanta Boga Kopat Kapitan Pendhite datan kiat nyanggi punang bumi ingkang katemping goro-goro. Datan saron tewang padha kepareng asta jupu maneh asta gina isi tirta pandhita nirmala. Pinangka panyerping goro-goro katetesaken wonten ing jagat raya. Jagat raya ingkang katemping goro-goro katetesan tirta pandhita nirmala sirep padha sakala apa nang goro-goro. Sarping goro-goro kelurah Semar Garing Petruk Sumawana Bagong samya suka-suka wen ora-ora ambarire. Eka bumi disawah Tri gunung catur samudra Panca tarisat pangonan sabda pandhita Hasta talang nawa dewa nyambut gawe dimen ayam nawa dewa dasare atuh Oh